Mbok ben gatel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Ketemu maneh karo nyonge sing manis jebak dhewe sak omah, geng. Ki critane kan mami ki awake rada rapenak. Rapenak iki nyapok, rapenak iki awake jarem kabeh, awake kesel, geng. Awake iki lungkrah kabeh, gregesi pilek. Pokoknya panu kudis kurap kabeh mumpuk ning kene penyakite, geng. Ora usah iki corona dhewe keluarga sehat, mok ngrekes ukur-ukur ini biasa. Trak puir mampus, geng, puir iki. Puir mampus. Ceritane kan mami kesel ngene iki ya, geng ya. Iki yo pijeti, mijet njaluk mijet, bendina njaluk mijet iki sura mijet, geng, nyonge. Adine yo anak lanang ngetne, geng. Kae sapa kae ayah kotek kaya ngono iki gene yo, kae ngono. Iya, geng, yo iki ceritane iki yo. Intine iki siapa baik sing duwe lara awake rada krapenak, greg-greg iki hawane, geng. Iki hawane saka pergantian cuacane ya. Genamu ki adem ngene iki ya iya. Idone temene didurune. Iki nek awak jarem iki kuncine siji, geng. Aja adus. Waduh banyak anget. Itu kodoknya ya? Iya. Didusi pisan pernah. Mati. Lho, lha nek pengen didus nih. Iki nek awake nek kesel yang ngene iki, geng. Nek kesel iki kabeh awak ketok-ketok sikil-sikil, tangan-tangan jimpe-jimpe kabeh kabeh jarem kabeh, geng. Iki obate ngapa? Obate ya pijet. Nah, pijet aku mau ngundang tukang pijet, geng. Tapi wong sik sibuk otomatis ya pijet dhewe. Iki mau kapan to, geng? Kapan nih? Kuwi kasih. Ini apa? Udah. Hai. Awake jimpe-jimpe, geng. Tangane kene sik. Nah, iki tangane ngetok-ngetok. Nek tangan ngetok-ngetok iki gampang, geng. Iki apa daging kok. Lah. Ngetok-ngetok iki ngene iki tok, geng. Ngetok-ngetok iki kuncine siji. Pijete mok gemet. Gemet ya apa sih? Ya gemet yang ngene iki, gemet yang ngene iki, geng. Oh, inget ya tak? Nanti gemet itu panggilnya gemet-met. Iki dadine siapa baik? Sek duwe awake greges iki biasa, geng. Aja dikait-kaitno karo corona. Iki awake usume hawane kaya ngene iki. Usum bediding pergantian cuaca iki ya kaya ngene iki. Dadine iki pemijetan iki kudu teratur. Awak kesel-kesel lurah-lurah nang diantem puyer. Puyer iki ning awak iso gobyos bar dijaketi. Iya kan. Aku kaya ngono kok. Greges-greges awak kesel-kesel lurah-lurah iki puyer, geng. Ya anak-anakmu, geng, musuh-musuh lu, geng. Rumah apa dulu? Heeh. Ya kaya ngene iki ye. Kowe lampune padang kae. Lho, kitoke semlenget, geng. Iki wah. Tandane wong wah ngene iki. Kitoke semlenget kesel, jimpe-jimpe jare. Aku ya semangat lagi. Sikile ngetok-tok. Sikile jarem kabeh. Yang pedingkan. Dadine aja kuwatir, aja kok disangkut-sangkut karo penyakit sing berbahaya, geng. Ini biasanya ya pergantian cuaca ini dari dulu, dari nenek moyang kita wis biasa. Intinya apa? Wong sing apa itu jenenge duwe greges, pilek, kuwi hal manusiawi utawa sing biasa. Pergantian saka musim udan nek musim panas ki angine berdiding, angin ora sehat, geng. Lha nek metu kudu jaketan, geng. Perbanyaklah minum Es teh. Jahe menghangatkan badan. Kok aku dene banyak putih. Jahe lho. Wedang jahe, geng. Ben anget nang awak tetep anget. Nek kira ku belum mbene es teh. Awake greges mbene es teh. Bae iki mie es teh lho ya. Awake nek semlenget ki mie es teh. Heeh.
Mbak Iken iki ngono kuwi. Mbak Iken iki ngawake iki apa racun e mlebu. Wah, adem-adem ini ombene es teh. Heh. Mbak Tatan apa? Mi tutu. Heeh. Enak. Tegel. Heeh. Ya Allah. Heeh. Enak. Sun emang tak geng ini gitu bercengkrama karo keluarga yang iki pijetan iki tapi aku yang pijet aku ora tau pijet. Dadi ini ora adil jane yo geng. Jane iki gantian, engko aku sesuk deing. Dadi aku yang pijet. Lho, kok dina? Apa kuwi? Sego apa kok dibungkus api? Ya Allah, ada loro gak harus siji. Kok ndi, Bang? Becek menelik anu karo kok sik Oh. steak. Lalu Otakku kuwi lo. Bukan mak ibu to. Yo. Ora omong ibu greges. Ya apa bungane? Lah awak. Apa? Ora ada apa-apa. Banyu-banyu ngono es teh Nek es kuwi teh. ndelek kwalik yo. Apa? Kaya nuntuk ngene. Lha apa lho, ini karo apa iki? Minyak. Ini nek awakku kene. Apa? Tak sapi dulu. Aku pengen bakso. Yo tuku. Duit endi? Lah kan mana dompet lak nang dompet. Duit. Apa dompetmu emang? Besok. Duitmu. Duitku. Heh? Ibu ki gak dong lho, Pak. Lah yo tak wae duit ning ndi dompetmu, emang ki tak wae kono kene. Wis duitku. Kowe tak wae duit. Kondi. Lho. Yo tak wae dompet kono duwe rahasia kok sebenarnya tak wae dompet kono. Delok nurani duite. Raja. Piye to ibu? Aduh ya kene. Untuk kaki ngono iki. Duit kondi. Depan koe. Lah duitku. Duit kondi. Ora duit blonjo kan. Yo duitku kok ora duit bondo. Wis duitku. Oh iya. Duitmu. Kowe iki tak wae duit. Kowe ndi tak wae dompetmu. Itu kan duitmu lagi duit. Duitku lho. Lah iya. Oh, blonjo ngono buka cukuke ae. Lho, kok njukuk. Kowe iki tak wae duit. Omong ae. Duit tak wae dompetmu. Duit sapa? Duitmu. Kok bingungmu lek ini kene paham. Ya lho, nek ngetok-ngetok sikil, ngetok-ngetok kemeng-kemeng jalan-jalan iki pijetane apa? Gampang. Sing penting ikhlas, geng. Ikhlas karo kasih sayang. Nah, ini dibang-bang ini ki mari. Kita mi. Rasa becek. Lho. Lah iya tak pijet iki. Besok aku ora kerja. Astagfirullahaladzim. Ah, kowe iki. Ya Allah. Aja krok. Biar kepian bukuh ngalih kabeh. Aku mesti lho. Ya iki jipeng. Mbok apa ora? Wah. Ya Allah. Ya Gusti. Jangan Gusti dulu. Nyong kuwi lah. Ya. Wong greges rasane kok kaya tekane ora rasane ngene rasane. Aku kok ora tau. Opo iki? Tahan ngomong. Ora iso puan ya Allah. Es kan, es. Kompres. Itu kok ning tebrakan mari proyek. Mari. Ya. Parah ya, sebelah sewu ya. Puyer kok. Puyer kuwi andalan. Sikil Andalan. kok cepet dhewe piye Gusti. Yuk, ngeruk gue. Gila dong. Watuk pileng greges sembarangan iki ae. Oh, dia ber. Apa ijo putih lho. Woi, Fran. Usume greges ya. Iya, kadang ya.
Itu tuh kan. Ibu teh lho, susune taten lho. Nestle kayaknya. Iya. Apa mas? Nestle. Lho ngombe kok kae. Nestle. Oh alah. Duduk. Ini Terus susu beruang mbak. Iya, iya. Iya aku tak ngombe deh mbak. Beda apa? Mari. Bukan, Kayak Mas, aku sumpah. mari loh kayak apa mau sampai. Ya ndang tukule no. Tapi kudu anu, apa jenenge ngombe iki sak cingkot timbene gak almali lho malah sampe. Itu mobil mau sak pin cilik kok. gak enak. Ya tobat to. Ya Allah. Oh. Biar iso tok panas wae. Ya. Kon nglari sapa iku bar iki? Joto kan. Sangklak ora? Aku sak nang dulu ini. Wis bar iki. Mulai. Yo. Aja mikir maskeran mangan. Angel. Mbok Terus bae. iya aku tak rono barang cacah ya. Ya saya melok rono. Oh. Lah siapa? Ini mau dhewe. Tinggal di situ katanet kan. Beneran? Aku tak ulah dari tok barang-barang kan pikir. Iki lan sapa iki? Anu, Santoso. Ya Allah. Dia tok kan mikir rasane kan. Ya kuwi ra ro gak nipu ae aku. Yo situ sama kan. Ya ente. Ya kemeng ta. Kemeng. Yo koyo ucul dhewe. Gimana bawa gini ya tadi? Karo Sama tuh kan kata tuh ya Allah, Allah. Allah aku tuh pertama ya. Iya kan, cuma turun loh mas, cuma. Dan apa? Sudah kan lakukan gini dong tuh. Mungkin udah mau Tapi aku tekan ini. Mau belajar loh kayak. mau gak seneng belajar aku. Cuma belajar gini tapi. Mungkin dong. Belajar iki belajar masak ngono lho. Ya. Wes nang grupo. Wis dipijet di bareng. Gak kaya itu aku. Nah, gitu ra ini. Kok panas sejak. Itu dulu tuh. Ini tak rasanya biasa kue tok sing rasa panas gitu. Lah iya. Iya, dia tok sing rasa panas. Tapi nek koyo aku, biasane awake panas, demene panas to kan. Gulune ya biasa aja. Mau ngregesin normal, biasa kan. Demek ya ora panas ora. Engko digompres godhong sangket mari iki. Udah naik ya. Godhong sangket iki bentuk kaget. Gini kaget sangkete. Itu sembuhan ra iso ngentut berarti tempel dong sembuhan pusre. Didoni tusuk-tusukne dialuk mari, Geng. Kuwi ra iso ngentut. Wah, aku nek ngantuk teh. Masuk angin, leneke ngene iki dong sakit yo. Wis nek ngrugoh. Ya, tumpuk wangi kan. Tak demek yo ora panas. Jero ndi? Dirai. Aku atur dhewe lho kan ngomong ya. Kepenak meneh omong. Sadune. Awak tuh dhewe mau. Ya Allah. Jan. Itu kok lu sudah kan. Lah mek karo blonjo bisa tuku. Lah iki nang turu lho. Iya bapak. Gimana bapak eta? Petraten belum juga tentang aku suami ya kene. Ono ki antri. Lah iku ben turu dhisik lagi blonjo. Ngantuk opo-opo tuh. Ya. Ya karena aku udah kurang madak. Iya kan, kan masak. Wah. Ada aku pombang. Meneng ae, Bu, meneng ae. Astagfirullah. Kalau kayak Cina karo Pak ini ya. Ya jalan di sana ning ndi ya. Sampai rumah. Oh iya kan. Ngantuk, Pak.
ngantuk. Ya bener. Ya ya. His. Kemang-kemang jimbe-jimbe biasa kayak gini. Karena pemicitannya kudu teratur, ini murep ini pertama sikil mau Astagfirullahaladzim. nyebut deh kalau pas loro tok. Iya. Kak, Inna Ilahi. Ilahi. Wong lara iki inna ilahi tipe inna ilahi. Nek ora apa-apa. Yo, apa ora kancaku. Lah, nanto. Baru Gaduh. Apa iki? sandung orang lahi. Mas ngantuk anake. Lagi dong. Oh, dipijet dia ya jong krukok. Aku bukelan. Kalau percaya mah. Yo, piye dikejar. Pojok. Mas lo ento yo nek. Bu. Ya, gendong Mas. Kabeh iki. Wes mulai keng yo iki anake nangis. Anake rewel awake bedol lumrah kabeh njaluk juga ngetok-ngetok jimpe kabeh geng. Gesi yo mulai kene puyer dombene puyer kanjeng mami bapak begini marah. Lek wis ngono geng yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulali sengkrep yo geng yo. Sing wis sengkrep wis matur suwun bingung sik isih sibuk geng. Duniane sik sibuk kabeh gak patek iso gawe konten geng. Yo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam geng.